bojone jenengan, Mbah. Aku duwe kanca kaya ngono biyo-biyo kok kudu mutah aku. Bareng tak pikir-pikir jelengen ta. Kowe kaya lontong. Ayo, Masa Ultraman nyenot. Mbok yo dirampingne. Mbok yo dirampingne apa piye? Ora usah mbok usek-usek. matur sembah nuwun ya Nduk. Iya, Mak. Heeh. Ana ing wektu limbuhan iki ngedalke gending utawa tembang selawat. Iya, Mak. Iya, selawat badar ya Nduk. Iya. Ya. Iki mau ana bar selawatan kuwi ana siji sing cepat. Sopo? Ora usah tak omongke, biasane iki do krasa dhewe-dhewe. Oh iya. Ketembak energi apik ora kuat. Iya, mengko selawat ki wah. Pahalane ganjarane beyuh luar biasa dahsyat. Iya, Pak. Iya, heeh. Ngaturke kula nuwun ya, Nduk. Iya. Uluk salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu punika nderek sowan wonten ngarsanipun bali sowan ana ing kene. Ya, ana ing adicara dalam rangka akhirus sanah, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Mula bengi iki awake dhewe ya kudu sing njlimet memet setiti ngati-ati duga-duga digawa. Ya, bener, heeh. Sing bener-bener nggone nindakake kewajiban awake dhewe mung manut dawuh saka penjahane Abah Gus Miftah. Ya, mula bengi iki kewajibane awake dhewe sak kanca kabeh kudu dilakoni ya, Nduk. Ya. Ngaturke panuwun kanggo keluarga besar Pondok Pesantren Nuraji ya, Mak. Iya, matur sembah nuwun sanget. Ugi nderek mangayu bagya awit sampun mangeti akhir sanah utawi ngawontenaken adicara dalu punika nimbali kula sak kanca. Ya. Kabeh hajate Abah Gus Miftah wis kaleksanan, sesuk isih ana acara meneh. Ya. Acara gedhen luwih gedhen. Ya. Lah nek arep padha mriksani rene gratis mung bayar parkir. Oh iya, heeh. Matur sembah nuwun sanget. Ngaturaken panuwun dumateng Abah Gus Miftah, mugi-mugi sedaya dipun paringi gangsar lancar anggenipun pados rejeki. Amin, Mak. Heeh. Muga-muga diparingi lancar nggone ngembong sanjaning para santri. Ya. Merga nuwun sewu, Nduk, aku ki ya santri. Apa ya? Dhisik. Aku ki santri ana ing Pondok Pesantren Kilat. Oh, ngono.
Kuwi setahun pisan nek poso. Oh iya. Kuwi aku sok ora mangkat. Oh iya. Terima turu ning omah kok, Nduk. Iya. Nek dhisik, iya. Nek saiki ya alon-alon, saya tuwa, saya gedhe. Iya. Arep aku ki ya urung rabi ngono gampangane. Iya. Ning ya ilmu agama kuwi kudu diperdalam. Iya. Mergo ilmu agama kuwi sing dadi kunci utawa sangune wong urip. Ya utamane salat 5 wektu kuwi aja ngasi ditinggalke. Oh iya ngono, Pak. Ki sing rumangsa muslim, sing rumangsa ngrangkul agama Islam salat 5 wektu kuwi aja ditinggalke. Ya. Luwih-luwih iki dinane Jumat mawawan. Ya. Sing kakung-kakung ki sing do rumangsa duwe apa? Duwe cekelan. Ki ya do nyang Jumatan aja kerdo turu. Ya. Sing rumangsa lenang ya do Jumatan. Ya. Ngaturke panuwun lan nderek mangayu bagya muga-muga pondok pesantren ora aji tambah sansaya ngrembaka tambah sansaya kuncara jenenge Jayeng Bawana ya Nduk. Amin, Pak. Lan muga-muga ramung menampung santri saka daerah Ngayogyakarta kene saka luar Jawa, syukur luar negeri iso mondok ning pondok pesantren ora aji kene ya Nduk. Amin, Pak. Pak. Luar biasa tenan. Ya. Gus Miftah penjane Gus Miftah ki dhisik nalikane taun 2018 ki tau rawuh ana ing dusunku kono, Jeruk Legi kono. Ya. Kuwi tenan kuwi bar banjir, ya ngaturke panuwun dhisik omahku bar kebanjiran. Nganake pengajian ana ing bale ana ing dusunku kono ngrawuhke Gus Miftah, matur sembah nuwun. Ya. Muga-muga kemutan panjenengane Abah. Ya, ya mesti kemutan to, Mak. Nek ya gandeng kewajibane iki ya akeh kok ya, Nduk. Ya, heeh. Ngaturke panuwun uga iki salam-salam kanggo keluarga besar Pondok Pesantren Oraji, sedaya santriwan santriwati. Wah, bengi iki padha lenggah rapi kabeh ana ing kene. Iya. Ugi kagem tangga-tangga kula warga ngunut Jeruk Legi iki dina iki donge aku rewang mau. Iya. Ning gandeng aku sedina turu ya wis ora apa-apa. Iya. Tanggaku ana sing ewuh, muga-muga ya lancar kabeh-kabeh ya, Nduk. Iya, Mak. Heeh. Ugi ngaturken salam hangat kagem keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Datan kantun ugi kagem para pamirsa YouTube live streaming. Ya, Mak. Heeh. Ngaturke panuwun. Ya. Ayo alon-alon maca pamundutan. Ya. Iki gandeng limbukane lekase sore. Ya, aku mandat saka penjane Bagus Miftah mau limbukane sore wae ya le aja wengi-wengi. Ya. Nek iso saurunge jam 11 lekas limbukan. Wo nggih sendika Mbah, aku ya ming manut. Ya. Mula iki lekase mau sore limbukan ya lekase urung ana setengah 11 jam 10 seprapat iki wis lekas limbukan. Ya Mak, heeh. Ayo. Iki maca layang ya, Nduk. Ya. Iki ana wah nyawer rokok karo duit 100.000. Iya. Matur sembah nuwun sanget dari Pak Basir SRC titik SRC titik. Ya. Singonderpan Prambanan ikut ngregengaken. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Request lagu monggo terserah. Oh ya. Sangel anggere terserah ngono kuwi terangel tetep. Iya. Kaya cah wedok ae takoni arep mak apa terserah. Judeg sing nukokke. Ha iya Mak, heeh. Ora apa-apa anggere dipinangkani ya, Nduk. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun sambel kemangi. Wong nggih, matur sembah nuwun sawer 700.000. Ya. Ayo Nduk iki rasa suwe-suwe gandeng bengi iki dikancani karo para senior-senior. Ya. Para sedulur-sedulur Sriman saka Laladan Jawa Timur, ya saka Banyumas uga ana, ya. Ana Cak Percil, Cak Hengki karo Cak Slendem, Mas Deni Caknan bengi iki uga ana. Oh, ngono. Heeh. Engko kek ngapusi wengko. Wah, iki dawuh saka abahe kok kowe iki ora. Ya. Karo Mak Ciblek monggo diaturi tindak panggung. Ya. Sepote apa Mak? Wis manut kono monggo. Ya. Sing regeng pelok apa slendro kono. Ya. Ora apa-apa Mak. Heeh, monggo kanca-kanca, sepati kanca-kanca.
Ora paham apa kowe lak genah sing munggahi dagelane Pak Prabowo. Ayo, bener. Apa kowe mengremehne wong kowe ing rumangsaku. Ora sopan kae ora sopan kowe rumangsaku. Lah iya. Sugeng dados Tunduk kae pengkemen wae kae. Tisu. Mas yo dagelane Pak Prabowo, tapi nak dimboy minangka wong Jawa kuwi kudune matur nuwun. Matur nuwun dengkulmu kuwi. Ya lak dimbohi dhuwit ora apa-apa, dimbohi kendang dangtung ngene terus ora ya. Koklok Jare kawet minggu wingi awakmu wis kudu joget serampat. Joget serampat iki lak sing awet kaya minggu ndingi ya kuwi lho, semacak kuwi lho, loro-loro lho. Piye? Dagelan anyar kuwi. Lah kuwi macak ora kuwi. Kok rumangsaku sugeng dalu macange. Sugeng dalu Cak Mrecet. Wah, luar biasa. Nggih. Dalu punika istimewa. Nggih, pancen ya wis Nggih. bener, heeh. Pun kula pokoke lak teng mriki wis mboten mikir napa-napa. Tenan? Ora mikir apa-apa. Sing mikir abah. Bener. Aku nang kene ya ora mikir apa-apa. Ora mikir apa-apa. Heeh. Niki dalu menika acarane napa macange? Acara dalam rangka Akhirusanah Pondok Pesantren Oraji. Haflah Akhirusanah, ngerti ora? Duh, ngomong sik kono. Terangke. Kono. Iki acarane Haflah Akhirusanah. Nah, apa kuwi? Cara wong sekolah ku yo Wis, kataman. katam. Ah, Ngono. wisuda. Kuwi tok. Iya, Acarane iki akeh. acarane kok oke Haflah Akhirusanah nggih. Ya nggih niku dalam rangka itu kok. Haflah Akhirusanah. Lah kemenangan kita gimana? Acara bro iki bro. Oh iya. Oh nggih jenengan bener. ipen. Bener, aku yo Siji lali. kuwi lorone Ana nomor pembangunan. Apa? Iki apa kuwi jenenge? Apa? Iki lho, kandang wedhus. Masa kandang wedhus mbok elok-elokne kuwi. Lah iya kene iki jane ternak apa pondok aku. Ah iki sapi akeh tenan kok ya kene aku. komplit kok. Pondok yang memikirkan masa depan yo ngono kuwi. Tapi alhamdulillah kula niku nderekne abah niku saestu. Nggih, Cak. Mriki wis waleh paling kura minggah wis waleh. Nah, Sebab ben napa 1 bulan sekali kula mriki. Pokoke ora nek tanggapan kula telepon. Lho, wis penanggap ngono. Nggih mboten ngayel. Lah. Kula dagelan ra ngayel ora oleh tanggapan ya Mas. Awakmu kok kaya cah tipis lho, Kang. Tipis dengkulmu ya tipis tenan ra nek apa-apa. Kok rumangsaku. Dagelan jarene dagelane Pak Prabowo. Iya ora masalah. Sing penting niku nuwun sewu kados ngeten niku kula matur nuwun. Heeh. Sebab wayangan Leres. teng mriki Nggih. benjing tesih acara. Acara Niki meneh. acara 1 bulan penuh mangke teng Wah, mriki. luar Apa yo biasa. tenan? Ya jarene aku ya sik kami jare. Lagi jarene kok mbok warak-warakno. Ya ora piyayi masalah kene. kalau kula niku nuwun sewu kados jenengan ngeten iki tesih muda. nggih. Yuswa tesih pinten Mas? 16. Urung nyoblos aku pikir urung nyoblos. Wow, ya wis ora apa-apa. Durung nyoblos. Ya ora apa-apa. Durung nyoblos soalnya durung lincip, Pak. Iya, ora apa-apa. Berarti lak ngono nuwun sewu sik enom. Sik enom. Dalang apik. Apik. Laris. Ah. Nggih. Umpamane kula tangkleti, Heeh. benjing, umpamane sampean wis paringi dhuwit akeh ngono. Heeh. Lak milih sinden sing endi ya coba. Ayo, Aku ora tertarik karo sinden kok. Lah sampeyan kok iku saged. piyayi kakung lho. Tra. Masa trauma. Berarti jenengan lak milih klentu. Lah priye? Milih sinden iki nuwun sewu lho. Lah niki lak kula. Heeh. Sebab kula pun telas kalih. Dadi wis apal. Aku wis apal wong wedok iki pilihane sing piye iki apal. Nek awakmu milih wong wedok titenane piye, Kang? Titenane nuwun sewu. Saking nuwun sewu lho nggih. Umpama Niki lho, sinden. saking bathuke niki lho, ngene iki. Heeh. Niki ketinggal. Piye? Niki daringan bocor napa mboten kula ngertos. Kepiye? Nek sik urung bocor. Niki nduk sinten niki bareng Mbak apa? Mbak Anggi. Ya, mikir cekel sik. Jeneng sama, Dok? Anggi. Eh? Anggi. Anggi. Pidalem sang pundi?
Gunung Kidul. Gunung Kidul. Daharan remenan apa? Makanan Mangan, kesukaan, favorit food. Walang. Walang. Bocah wedok lah senengane walang iki daringane bocor. Lah kok iso? Sebab wani karo wong lanang walangi gampang nyelentik. Oh, Wong lanang ra duwe duit diselentik bosok musuh kaya ngene iki. filosofine ngono. Filosofine ngono kuwi. Mangan malang wani nyelentik wong lanang. Nek iki alus. Alus tapi nyelengit ngenanten duit kaya ngene iki. Daringan bocor niki nomor kalih. Nomor 3. Sini nomor loro. Loro. Sampai telu sampean. Loro. Yanti. Yanti. Lah iki lho. Aku urung teko apa-apa wis langsung ngomong Yanti. Padahal urung ditakoni. Urung jenenge. ditakoni jeneng apa omahmu ndi. Langsung Yanti. Berarti memberikan informasi yang bagus. Pak. Ketanggapen. Oh, terlalu tanggap. Terlalu tanggap. Lah nak Mbak Yanti, Mbak Yanti daringane bocor terlalu tanggap akhirnya stres gendeng katanya. Jam omongan ra durung nyambung. enek pitakonan wis jawab. Wis dhisik. jawab Wis sik. menjurus. Menjurus daringan bocor niki. bener. Iki, sitok iki. Jenenge sapa, Nduk? Yang nomor 3. Kula Niken. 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 Pi dalem sang pundi? Gunung Kidul. Gunung Kidul. Daharan remene napa? Daging. Lah, nah iki sehat, Pak. Nun Jelas sewu. sehat. Daging iki sampean senengane daging sing separo setengah mateng apa sing mateng apa sing wis gosong? Apa sentah? Entah nek kowe kok. Kula segala macam daging. Alah bocah wedok geragas daringan bocor niki. Pun mboten saged niki. Nek iki utamane daging entah. Nggih, nek mboten saged niki daringan bocor niki wis entek-enteki duit iki, entek-enteki dit niki. Ya iki lho ketoke Nomor meneng. 4 niki. Iki ketoke meneng iki ketoke. Ayo mbuh ning. Nggih, Halus, Pak. Halus ketoke. Namanya sinten, Mbak? Via. Lah, halus tenan iya apa ora. Wong lah Iki halus. sing buntet iki, sing Sik buntet iki. enom. Apik iki mesti. Mbak Via. Heeh. Via nuwun sewu adik Via. Pi dalem sang pundi nuwun sewu? Padang Gunung Kidul. Oh, Mas. Gunung Kidul. Nggih. Mbok pilih hobi napa nuwun sewu hobi? Kesukaan. Hobi kesukaan. Wong kok ditekoki urung ngomong apa kok guyu. Lho sumeh, Pak. Sumeh apa ya gendeng kuwi kok sumeh kok. Hobine apa, Mbak? Macul, Mas. Pekerja keras. Pekerja keras. Wedok seneng apik. macul. Apik banget wong lanang ora nggo dhuwit mulih pacul ndase bosok. Ndak iso iki, ndak iso. Ndak iso iki. Malah trigis Ora sekali. sido apik. Mboten saged niki daringan bocor niki. Malah medeni ya. Medeni. Lah, sing- Niki nomor Lanjut, gangsal. yang Sing nomor kelima. 5 iki. Siapa, Nduk? Nduk. Lah iki mlatane blalak-blalak iki jelas sehat. Alah malah kowe nyelempene dhuwit ketok terus. Jenenge Cih, nami kula yoga. yoga. Cih. Lah kesehatan jenenge yoga olahraga. Olahraga Kesehatan, pernapasan. Pernapasan. Pi dalem sang pundi? Magelang. Magelang. Cih. Remenan apa hobi? Hobine napa? Senam. Senam. Senam, Pak. Pagi. Senam pagi malam. Piye? Kesehatan terjaga. Ha iki senam kok pagi malam sing roh kaji her ketok iki lagi. Aku ndak paham Tapi kan- lagi. Iya. Senam pagi malam. Iya. Kalau pagi lari-lari, Iya. malam juga lari-lari. Loh, Lari-lari di tempat. oh di tempat. Wes genah. Nganggo Bos. treadmill lho. Nggih, treadmill. Nggih. Treadmill sing mlaku kene to, Bang. Nah. Ah, iki wis genah iki daringane. Kesehatan terjaga. Apik. Bocor. Ngeteki dit iki kaya ngene iki. Anane njogo kesehatan mergo kena penyakit. Penyakit. Duite wis entek wis. Entek. Selanjutnya nomor 6. Aduh, lah niki tesih gak ada hobi nopo ta sampe iki. Lho duwe kabeh Tesih. kok ya duwe Tesih. kabeh. Takoni wae, takoni wae. Sing keenam iki durung. Jenengan mau tak ngerti kula betul keco. Ora Jenengan mau apa-apa. Kudune Ora ya mbok apa-apa. takoni. Nah, lha sakmono iki. Nganti 5 mbok takoni mosok sing ke-6 7 8 urung. Nuwun sewu, Ibu. Nuwun sewu. Ayo di analisis sik. Sugeng dalu. Oh nggih, sugeng dalu. Parengas sinten, Mbak? Kula Tia. Tia. Tia, pi dalem sang pundi? Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Mriki kok kali sinten? Kali rombongan. Oh, dalem itu nggih. Nggih. Lho, iya, Bang. Apa ta? Nuwun sewu mriki kok kali sinten? Jenengan kali sinten mriki wau? Kali rombongan. Pun dahar. Sampun. Lagi ta? Sing Piye to, Pak? ngomong iki. Oh, Piye to, Pak? Bingung. Jadi Bingung. kono apa kene? Lah iya bingung ketoke nuwun sewu mriki kali sinten jenengan wau? Kali rombongan. Kalih rombongan. Tenan bocah ki. Lho. Lah kok bocah-bocahne aku anakku Awakmu ki budek diwaksuli yo gak krungu. Ora aku sing budhek ketoke kono ketoke. Lah kok iso mbok takoni yo wangsulan ngono. Nggih. Sing Mbak genah. kalih rombongan nggih. Nggih. Dar napa wau? Kula Nggih. bakso. Bakso. Betul apa baksone paling nggih. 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 Nggih.
Piye baksone Lho piye? Pak kok guyu dhewe to Pak? Iki bingung karo aku. Sebab lambeku ya ora genah omong apa ngono lho. Tapi iki sing luar biasa malah ngeten iki. Niki. Separo ra bocor kaya ngene iki. Berarti- Ngrumat wong lanang tenanan. Bener, Isih bener. opet. Pun nggih, sak moten mawon nggih. Sing mriko mboten sah nggih. Isih loro. Ya ben genah kaya di Bos wis kono kaya ngono lho masa itu dikoki. Ora mentol aku. Niki lho sing mboten kula Ya lah sing kene ra apa-apa. Sing kaya ngono lho, Bos. Sampeyan ki aja sok ngedu aku. Aja ngono ya sak ora-orane ya liyane ditangkoki. Yes, Aja mban cinde mban ciladan. Ah. Kae yo termasuk umat menungso. Iya. Paring nuwun sewu Ibu. Tesik dahar nggih, tesik. Kan ora penak lho. Tak padake apa? Wong liyane kuwi daharan makanan favorit Kok food-e isih nopo. madang ngono? Lah kok tesih dahar. Nggih, dahar. Anu nuwun sewu. Kula mboten dahar. Napa napa? Kula mboten dahar. Lah wis ora mangan lho wisan. Mas, Lah kok mboten dahar berarti jenengan pripun? Lah niki lungguhan itu. Ngoten. Wis ora usah ditekoki ra mentolo Bos aku, Bos. Ya Ora tegel aku ya ora tegel kok aku Ah, dhewe. aku ora tegel nggih. Pun ngeten mawon. sing guripol kae lho, Mas. Heh? Sing pojok dhewe. Mengke ndak kuwalat. Nggih, mboten sastu, mboten. Ampun. Ampun suhu. Bahaya nek ngono. Mak langsung sabdakno ae, Mak. Kok sabdakno Sabdakno dengkulmu. dadi kodhok aja percil meneh. Lah kodhok malah ra payu, murah malah dadi suwike. Ngalung percil. Pun jangan mriku mawon. Walah gawanane antangin wisan wis. Ketoke bedino kerokane sing pojok. Ketoke Mencegah masuk angin. kesehatan. Lah niki kan sampun sedanten. Siji urung. Sing ndi? Cepojok. Wis to, lho gonane Tremos lho ora roh. Diandem Tremos bongko ndasmu walang dua. Kanggo Wedi ya? yoga tremos ki. Nggih, niki kan sampun sedanten. Teng wingking tesik kuwatah menika. Artis-artis luar biasa. Nah. Nggih. Wonten niken silinder. Nah, sing ning YouTube kae nikan salindri. Ya kae, iki silinder. Coba nadanya F Kakak. Niki kula cobi mriku mboten napa nggih? Ben dari Ponpes ora. Kintiliah menika. Apa? Kintiliah. Alkindiliah. Dadi surane ning ndi yo kintil ya kuwi. Coba nadane. Niku kula sepoti mon. Wong ayu tresna mungkin narya tamba susah jroning batinku. Apa Rupane kaya walang kadung, suarane kok ya apik. Lho, tak bacok ndasmu lho. giri lusi. Awakmu iki. Bose aku malang-malang kadung. Nggih, Bos, nggih. Aku tapi lak suwanten sing Aku ya karyawan. nggih nggih. Niki lak sing niki lho suarane enak iki. Heeh, Ya, coba. Ayo kuwi mau lagu nadane kuwi mau gini. Bismillahirrahmanirrahim. Suara kirik diengkulmu. Masa suara kirik menungso. Nyanyi yuk suara kirik ben roh kaadane. Coba le. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Niku nada biasa, cengkok biasa. Cengkok biasa. Niki cengkok Mesir. Coba. Cengkok Mesir. Coba. Masa aku cengkok Mesir bareng. Iya. Tak krungu aku, tak Kowe kudu krungu. iso, ora Iya, iso. Ning Kula pondok. kula sampe ra iso ra disawer karo Kaji Her ngono. Pondok ora di kulino karo Alkindiliah. Iya, iya. Kudu paham. Coba. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku. Ya, ora. Hadro. Hadro. Terus nih. Ayo antebno rasa atimu tresnaku tolos trane kalbu. Saya napa ta? Niku Kadroh padang pasir. Padang pasir. Tapi lah anu cekok liyane roh cekok. Kok liyane sing biasa selawatan. Ya, coba iso. Mengayu tresna mungkin arya tamba susah jroning Iki lah bene suwek. kulino selawatan karo abang. Iya, sebab
kulino selawat kali apa? Majelisan. Nggih, dados Usung gendera. nggih, dados saged sedaten niku tembang lak niku. Niki lagu sing apa le? Lagu lak duet apa jenenge? Lagu iku duet. Apa duet nyutakmu apa? Sing napa? India. India, dangdut. Saged niki. India. India coba lagu India. Lagunya apa? Saiba. Enak oh Saiba. Saiba. Nadane Mas, nadane. Breng gitu aja. Jreng gitu. Iya oke. Wow, apa? Iki lho pas Ambil suara. ngambil suara. Kowe ambil suara apa grugoh kowe karo Mas aku. India rak ya ngono kuwi. Penyesuaian. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Aja, tumber mere jahe. Ya, iso kowe. Coba. Rada ndek keduren kowe lek keduren bongko aku teke ngono. Ndekno ndek. Menengo lambemu tak bacok ndasmu. Kok sik iki menyesuaikan ngono. Wis ora nyesuekne. Sepiro to le? Ya coba. Oh Saiba. Nyanyi yo. Mulai lho. Angin. Tepuk tangan. Mas aku. Ya. Oh Saiba. Oke. Oh Saiba. Oh Saiba. Aku lanange, kula sing lanang, kene sing wedok, kowe suara wedok ya. Aku wedok. Wis ngono ae wis. Oke. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Iki lho. Biasa ae lho. Roman, Pak. Roman ngawur. Oh Saiba. Coba kamu ke aku. Oh sayangku. Bahasa Indonesia. Ya. Oh sayangku. Ah. Oh sayangku. Acak dulu. Iki lo terusno. India. Oh sayangku. Ku cinta padamu. Tipis-tipis yo, kendangnya tipis-tipis. Aku tresno kowe. Aku sayang kowe. Aku tresno kowe. Ayo rabi wae. Kowe ya tak sayang. Ojo sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Burine aja kuwi. Rupane beda ngono. Lah wis ngerti nek aku lanang kok Kita tampilkan sing wingking nggih. Kersane mangke sedanten Monggo, saged skeca nggih. nggih. Semuanya saja. Monggo sepote to, sepote. Tok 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 dulu. Oe Hawaii. La la la. Alah. Waduh, cilik le. Kaya ciplukan. Meneh. Walah, gah aku. Sekolah ndi to, Pak? Arek ndi to? Paut. Kowe ra kena lho. Kok takok. Aku yo ora Aku kan urung kenal ngono. Nuwun sewu. Sik, Sugan. Nggih. Nggih. Ah iya. Kowe sing kenalan kowe lho ketoke kok anu kok nesu. Hei. Mas, ora apa-apa, Mas. Ben ra rabies.
ora apa-apa. Penantang. Nuwun sewu. Nggih. Lho, Bayu suarane cilik. Sabar, sabar, Lantar sabar. emang suarane. Sabar. Maklum Pak, zaman mboke meteng kae nyidam bledek. Oh iya. Angger ngomong cucuke jalan. Alah basa apa neh iki ri. Basa ngapa? Basa ngapa? Ora roh. Nyidam bledek keprimen. Lah. Aja cocok ngomong kaya kue. Senggal Bas. permen sapa? Aku dong. Sampean roh ora? Nyidam bledek kepiye aja sok ngomong kaya ngono. Lah, Nah, terus. keprimen Mas. Lah ya kepiye? Lah kok nek men apa permen apa? Keprimen ki kepiye ngono. Oh iya. Kepiye ngono lho, Mas? Nama Kiyak. Kok nama Kiek? Nama Rika. Nama Rika Berarti siapa? ngarani nyong kirik apa keprimen? Nah, niki Lah seneng ngomong kiyak. Iki kirike. Oh, oke kirike. Kirik iki. Oh, berarti kasune. Nah, aku kiri As. awakmu asune. Berarti kowe kire aku asu. Asu. Kamangka aku guruku ki ya bae. Heeh. Berarti lah aku asu ya ora apa-apa, ora masalah. Arep ngarani abae. Arep ngarani abae. Ngarani. Ora sapa sing ngarani? Ngarani. Jeneng iki piye to Bas ngomongnya? Jeneng Rika. Elak ngene iki piye? Hah? Ngene sapa? Mesti ngene piye? Masih jenengmu Aku. piye ngono to? Iki piye? Kenyong. Iki nyong. Kenyong. Terus kene. Kowe. Oh, berarti ngene wis oke. Oke, Aran nyong siapa? Pak, keliru Pak awakmu, Pak. Tak diacok ndasmu iki. Iku lho diwarahi kuwi lho. Sing nyong so. Kenyong. Lah ya nyong to. Kenyong. Iki. Kowe. Lah ya kowe aku iki kowe. Oh. Aran nyong siapa? Lah wong jenenge dhewe kok takon? Pak. Ngene lho. Iki jeremu kowe nyong tak perkes tenan kowe kok malan. Tak terangke. Oh, sorry ya. Oke gas, oke gas, oke gas, oke gas, oke gas. Dua orang Gas, oke gas. Awakmu ki diwarahi mulai ngrungokno to. Piye to aku ki ora paham. Maksudnya diwarahi kae lho. Maksude nyong ki aku. Nyong. Loh, kok nyonge oke men to, Bos? Ora. Nek Banyumas ngapa kuwi nyebut aku ki Inyong, nek kowe Rika, Nah, ngono lho. kaya kue. Nah, kenyong. Lah kuwi nyong. Kenyong. Nah, kowe Rika. Rika. Berarti aku Rika. Nah, iya. Ya nyong. Loh, iki piye to iki mencela-mencele basamu iki? Jarane Rika nyong. Kene kenyong, kenyong. Ya. Rika ya kowe. Oh iya wes. Sik, iki koyoke bapakne iki kaya itu pengen diterangke to. Urip-uripan. Urip-uripan apa neh? Ayah. Ayah, aku mau diperkosa sama orang ini. Udah. Jus bola bro. Aku nggak mau. Syukur. Piye? Aku mau diperkosa sama itu kirik sama asu. Watul Piye? bapakne lho, watul Saya bapakne. mau diperkosa. Wehno ae sedekah. Dikandano. Aja kroyokan nek wani. Lah nyapa kok Keprimen. Nek wani aja Sing kroyokan. tatasane. Enten apa, Bah? Sapa sing royok? Enten apa? Tatasane. Bangsane Pak aku tuweke Ya ya ta. dikroyok. Kula ae wangi bakale Iki lho murid Ora usah. Darai aku wong tembre. Lah niku Siapa sih, Bang? Embye-embye. Siapa, keroyokan. Bang? Kroyok aku. Kon rene, tak depane. Sapa sing royok? Gini nyong arep wadon aku wani. Sorry ya. Kowe engko nek diadai tas kresek. Padane anak kucing. Ayo maju ae nek wani. Sik sapa iki Sinten, kon Mbah? maksud takon maju? Apa kuwi sampean dikruyuk sapa? Banser. Ora kowe iki ngawal kok Wong kuwi ngawal Golekne dalan. Keamanan Bah niku, Bah. Mbak Cange. Sugeng dalu abah kira wis Saya- dilangkih meleh. Saya gede, saya bagus. Lagi kok gak mundak-mundak sakmene. Aja kayak kue, Bang. Eh. Oh, arep cilik. Jangan dipandang kecilnya, yang penting rasanya, Bung. Rasane yo kecut kuwi. Menurutmu piye? Pengen ndang iso gede, Pripun? kumen lengogas. Ya Ora. Kuwi jebul. jane wong apa karet? Kaya babekel. Ora iso ngono kok. Gus Miftah ning ndi Gus Miftah? Ning ngarep kok. Niku, Gus Gus. nang ngajeng menika kok. Ngajeng. Ningali to ndelok to nonton. Wah. Aku arep ketemu empat mata. Lah nyapa yo. Kenapa? Bisnis iki koyoke. Ojo enek sing ganggu aku, serius. Serius nyapa? Pripun? Enten apa? Aku kalah ki terus melok sapa ngono lho. Aku ora ngerti. Aku
gak ngerti. Ora sik. Paham. Aku ora paham. Sik piye iki? Atuh daelok atuh. Mula sing neng banner Hmm. Yusuf Ansor. Ya. Percil. Ya. Deni Caknan Ciblek. Nah. Aku gak dipasang. Lah terus kejelasannya njaluk piye? Tamat kok piye? Aku rene iki ora ndagel ora banyol. Lah terus? terus napa? Golek tambelan. Golek tambelan. Golek. Lah wong kalah nek gak golek kok kono terus sapa sing nambeli aku? Rumangsamu. Kaya Iki lho. tujuane lho. Iki lho, sampean nak rene kan paham apa ora to? Bengi iki acarane paham apa ora? Acarane nek ya kuwi nyelameti ambune nguri iki. Napa? Kletong dus karo kletong sapi. Kok sok kuwi? Pondok parfume jan nguri iki iso mak brebel. Lah tapi wong genabah ya betah nang buri. Betah wong aku yo ngletong kok. Tapuk lambemu. Iki lho takon munggah tak mongi to. Yu, sampean iki ape nyapo? Nyanyi apa nyapo? Aku kan ora paham. Iki lho iki sapa iki? Lho ki artis lho. Loh, Kaya ngene iki. Lho bocah ki lah. Kowe roh TikTok. Nggih. TikTok iki wah piye jan mak. Oh sing tengge. Kuwi Afrika lho, Pak. Kuwi ngene. Masa yo Delik nang kono Kalanjana. Iya. Iki ya. menyek banget Iki ya. daerah Jogja ke sana. Nah, dia pamer napa? Nasional Nggih. Ciblek Sorser ki iki. Nah, pamer napa? Kenapa kok jenenge Ciblek? Sebab Sebab Ciblek ki cilik Sorser ngerti. Napa niku? Sing isor ki gak tau mampet beser. Walah. Ketoke cilik tapi ki ya lebar. Ngisor beser. Boten, Mbak Limbuk. Lah, pripun? Ciblek itu ada artinya. Apa sayang? C. C. Cantik. Wah. Oke. Manuto ae manuto. Oh, aro ora percaya takon karo Gus Miftah. Gus Miftah ki angger nyawang nyong nganti kepengin. Pengen macakne Yasin. Lah ora paham aku. Lah ya nyong ngasih kepengin urip lah anu. Ampun, Bro. Wong diwacane Yasin ki tombo kok. Tombo. Apa mesti mati. Oh iya. Saiki iya. apa piye? Aja. Ngono, Pak. Aja ngayal. Ah. Aja ngayal kancamu wis entek kabeh wis aja. Matamu. Bakdo dawa lho Garis basane, Pak. siji. Kene jek akeh Mbak Loyo isih, Isih. Kang Pahono Isih. isih, Marwoto isih. Isih. Yuyati pesek isih. Isih. Yu Beruk ya isih. Isih. Nah. Tapi ya karek nguyuh. Nek jenengan apa ora? Nek jenengan apa ora? Aku ora rebutan kok Mas. Nah, mati iki kabeh besok Oh, nglakoni. ngoten lho nggih. Nek aku ora ngoyo ki ora. Arep dhisik apa piye kowe? Lho, nyapo aku. Lah nek arep dhisik monggo. Nyapo kok iku. Esuk nek aku mati ya wis rasah nglayat kowe gak usah. Lah nyapo to, Pak? Gurune bekti to, Wilayah. Pak. Lah kowe ora mati sik. Lah, alah. Ampun, Aja. C. Ah, C apa C? Cantik. Cantik. Ya. Sik to perkara cantik iki keri. Napa? Mas Yusuf yogone peneng podok seragame putih kabeh. Iya. Atik koki restoran gitu kaya. Kok Kaya koki hotel kae lho. Ngapur. Iki bis. Ambaruk mau lho. Bis. Putih iki kesucian. Suci. Suci, Pak. putih ke kesucian. Yo kok, kowe Pak. kok suci apa aku ora ngerti kelakuane. Matane gawe ning main slot e kane. Bener cocok kabeh sing Ning jenengan slot e kok. Maksudnya tujuannya kesucian gitu loh, Pak. Nah, C. kesucian. C. I, Cantik. cantik. I, indah dipandang mata. Ya. Nek nganggo sedotan. Iya. Ini aku sedotan, Bah. Cilik. Oh, cilik. Terus. I terus. B. Bermanfaat. Oh. Iki bermanfaat. Loh, Manfaatnya ya, apa, Bu? Pak? Nek metu ka omah nggo ganjel lawang. Berarti lah to ganjel to. Ah, iki ya iki. Oh, ganjel to ya. Ora apa-apa. Metune Ora to apa-apa, ganjel to ya iki. Ora Ini apa-apa, bermanfaat. ganjel to ora apa-apa. Iya. Yang penting urip. Ya. Bermanfaat. Urip. Iya, Ya. yang penting urip. B L. L. Loyalitas. Oh. Oh. Loyal ki loman. Loman. Karo Loman. sapa matuk. Iya. Iki kumpul wong sugih gak ketok sugih.
Kumpul wong melarat gak ketok Melarate. Loyal. Iya, iya. Kumpul wong waras gak ketok warase. Warase. Kumpul wong edan nemen. Berarti nyong edan iki edane nemen. Iya. Ora apa-apa sing penting Edan urip. wong edan ki bebas. Bebas, ora turan malah ora tukerokan. Iya. Kowe tuman wong edan Lolo River gak Ora tuman. tuman. Ora enek wong edan kok asam urat. Ora Enten-enten. ana. Wong edan kok asam lambung ora. Ah. Mula ayo edan bareng ben waras. Yo aja kok yo Ngapa? Waras mawon. Elegan. Oh elegan. Nganggo apa-apa patut. Iya, Patut. pantes lah. Apik, Kalung usus. pantes, kalung usus. Nggih, usus napa? besar. Usus apa? Usus besar. Usus apa sayang? Usus besar. Ih, masa kayak gitu sih kamu? Iya. Jangan kayak gitu dong. Mune ya, Masa mune. sih? Mas siapa Mune ya, namanya mune ya. ya? Iya. Mas Yusuf. Emang boleh. Emang boleh. Sorry. Mas Yusuf, kamu kelas berapa? Aku libur enggak sekolah. Oh libur. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kok nggak ketemu sama saya? Iya, berarti kamu pintar matematika dong. Enggak, kalau pelajaran Berhitung itu bisa. Enggak bisa. Masa sih? 1 tambah 1 berapa? 2. Salah. Lah berapa? Harusnya 3 Lah dong. kok bisa? 1 aku, 2 kamu, 3 anak kita. Wong Pak. ora. Pak karepane kok ya dhuwur lho, Pak. Wong ini nek cilik ini ki akale enek. Masa karo mbahne lho. Bener. Iki Apa sih? kowe bojone nang nguri. Nyawa. Kaya ngene bojone gagah gedhe Dhuwur. dhuwur. Lah tak tekoni. Kowe karo ciblek pirang taun le? Pun dangu Mbah wis duwe anak kok. Lah sakmono piye? Nggih, tetep iso diatur jere. Ya wis. Ya wis. Ya sing penting tuh nih pas arep padhep karo dhuwur. Nek ya jere mrucat-mrucut. Kaya enek tombole. Dhuwur ngabung kenek ngisor mrucut. Akhir ya kursi tekuk ngono. Ya ora apa-apa. Banyak banget ya. Merucut ya ora merucut, wong dipasna kok. Ayo Kak. Ojo tak tuwap. Terakhir. Kak, ayo Kak. Ka, Kak, katoke cilik. Kowe nyapa to iki lho Waduh, salah Kak, utuh. Kak. Kak, kapan maning Gus Miftah nanggap wayang karo rombongan KPK karo Ciblek karo Percil Iya. karo wes kabehan lah pokoknya karo Abah Kirun Iki rencana. rencana. Sasi ngarep kowe jen. Panggunge ya iki ning kowe tiket tengah ngono. Ben kaya sajen kaya ndok kemekeren. Ora diwehi musik ora apa. Kok sia-sia. Banyak Sia-sia. banget. Karo anaknya dewek sia-sia. Ora. Kayak tepat ini temenan. Anak sing sak tresnane. Iki jaman ibuke iki, Eh. bojoku Bobot Nggih. kan ngidam. Idame napa nuwun sewu? Enek ibu-ibu ki paling-paling rak buah Nggih. jeruk, nanas, ya Nggih. tau Mas. Nggih. Wong ngidam iki Apa kuwi? ngidame iki jan bayi gregetne. Napa? Ngidame mboke ngedol omah. Lah kon manggon ngendi? Mulane aku lahir iki aku rak terus ngontrak to. Dadi malah ra gablek. Lah wong apa-apa. ramane sing perintah ramane Mas Yusuf. Heeh. Sing perintah niki ramane. Nggih. Wes Ra- jenenganku sing ganteng lho ya Mas. Alah, Wes, Aku anggar tes ndelengna Percil karo Selentem. Nah. Terus ndelengna Mas Yusuf wah jan langsung Nyapa? beleke mari. Kok yo ku tombo mata. Pokoknya sawangen. Mas Yusuf, Nggih, dalem. kamu kalau buah sukanya buah anggur apa buah apel? Buah anggur. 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 Kalau aku sukanya buah apel. Lah terus Karena aku suka ngapelin kamu daripada nganggurin kamu. roti om Iki buntelan, iki buntelan kresek Indomaret gak omong iki. Kok rumangsa kowe. Persil. Apa? Katanya kamu anaknya juragan ayam. Ah, kok tahu? Iya, karena kamu bau telek. Ih. Abah Kirun. Iya, iya. Abah Kirun. Iya. Kita seperti telak lincung Abah Kirun. Ya gak apa-apa, mari kita telekin. Kok iso? Salah sapa wani weh. Iki mau senenge buah apa? Buah napa niku? Buah Anggur Buah karo anggur, apel. karo buah apel. Wero Yogya nggon seni. Sekar pucung. Ya ya. Duren iku nyoto enak ya rasamu. Kuwi duren. Heeh, nek Apel. jeruk Iku iku jeruk. Ah. nyoto kecut ya rasamu. Ya. Apel ayo nek wani. Bisa ora? Buah apel. Ayo Jawa. Ya ora iso.
Sukon mulane Sukon mulane ora kena. Iso. Niki kan tesih wonten Oke. setunggal. Heeh. Di Sinten? anu dalake sakniki mawon Oh, saya nggih. Bang mangke. Ya, ya, ya. Oke, sepotan aja lagi sepote. Yo. Sepot sing mriko. Mari kene kono beda. Iki nggih musik apa sembarang aku manut di kau, support yang bagus, yang luar biasa untuk Anda semuanya. Ayo langsung bareng-bareng masih bersama New Sahne Kancane. Umume nyu palapa apa-apa ngono. Lah kuwi kintiliyah ora penak. Yo bareng-bareng masih bersama musik kintiliyah ora penak. Iki musiknya dhewe lah, Pak. Siapa jenenge, Cak? Cak Percil. Ini bareng-bareng hadirnya masih bersama artis selanjutnya dari Jawa Timur, coy. 3, 2, Asik, sor. Yo. Yo, sor. Ora tak kono. Jangkrik Spot. Cek tang tung. Cekut lagi. Arek. So. Yo. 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 Asik. Niki nuwun sewu, Pak. Piye to, Mas? Kok raketut dibelah esuk mau ta ya? Mas. Dalam Apa ra mbok omong? apa? Bore ning ngarep fotoku apa ra ketok? Sing di Lah aku kuwi sing di obat gosok capelang ku tak ya. Pareng asma sinten to Mbak Yu menika kalian Mas Yusuf. Sugeng dalu, Mak Cange, Mbak Limbu. Maring asma sinten? Nggih, kula nyiliti. Ih, ya Jeneng mampu. kok mengkono to. Perbuatan yang tidak baik lho. Angger ngomong sing bener. Loh, leres nika. Lah Nyai. dening kula Nyai. nyiti. Kula niku nek biasane panggilane Liti. Nek Oh. biasane nek wedok niku kan ngajengi diparingi nyi. Oh, dadine Nyi ciblek. Nyi ciblek. Terus nyi Anggi. Nyi Anggi. Lah kula Liti kan Nyi Liti. Oh, Kok mulai nek gak dandan wedok kan lanang. Ah. apa? Tapi nyilitono ki ya iki. Boten damel tono. Kan sing guri tono. Oh. Nek ngarep kan nyiliti. Nggih, Mas. Nek lanang tambahi tono, nyilitono. Kok malah Kula koyo ekstrim. raine ra kaya bokong kethek ta. Nggih, nggih. Nuwun sewu. Pripun, Mbah? Kowe nek gugu aku ndang mulih ho. Ki napa? Digoleki sing duwe terop. Kok saged? Kaene ilang mok nggo iki. Oke, ora. Sampai ngawur kok. Jawab. Ganti Iki lu. jelas ngenyek. Apa ya aku sinden kondang kok iso klambi kok turan terep ora mungkin to. Ngono Mas. kuwi lak ngomong enake ra ngene-ngene ora iso to. Iki pancen gaya Mas beda-beda wong beda. Ciri wanci lelewo Iya, ginawa mati. Lah. Kirane setupaing danyang sumya. Ciri wanci lelewo ginawa mati sor meja nek ulane. Jok gelo nek carane. Iya, Mas. Namanya Liti ya. Liti kula Tesi niki perawan, Kupenge. tesi gadis. kula tasik single. Oh, Ya, single. single. Oh. Kalau wingi nggih dobel, sosok Dobel. nggih campuran. Kula Ya. anu manut pasangane, Mas. Iya. Kok kaya bulu tangkis lho. Nuwun sewu, Mbak. Namung Nggih. Liti aja ya namanya. Kula niki kan anu sing beto kalek kajiher to. Tepi-tepi kula niki saking Pamekasan nggih sing beto kajiher. Iya. Ya Saking Liti ya. Madura. Asli namanya siapa? Kalau bukan Liti namanya siapa? Kula. Nggih. Kula niki nek gaule nggih Maria, Mas. Hah? Maria. Maria, Mbak Maria. Nggih, Maria, Maria sinten niku? Mariati. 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 Hae hae. Tak kira Maria jebul Mariati. Hae hae. Mariati. Hae hae. Duwe buntut ngarep. Iki anake sapa iki? Iki anake sapa? Yo iki. Adine iki lho. Yo iki fan berat. Ora ketok iki putune Marwata nek ndelok cangkem-cangkemane. Dudu putune Marwata. Lemeh padha Pada apane sih, Bah? cangkeme. Adik nembang ya? Nggih, Mas. Nyanyi ya? Alhamdulillah awake dhewe sowan wonten pondok ora dadi iki kan. Eh, Orasi.
Maksudnya iki aku bangunan sing mburi kan urung dadi to. Oh Mas. iya, muga-muga ndak Dhisik dadi. pondasi. Iki aku Nek sampe awakmu karo aku ki ora aji mesti teteh. Ah. Nek ki muni ora Ora dadi dadi. ki wis bener, mergo ki ya ora waras. Iya bener. Pondok ora. Nembang ya Yu. nembang ki Mas. Nembang napa nuwun sewu? Lah kula niki nggih anu mumpung sowan kalian warga masyarakat Yogyakarta. Inji. Ih sanes Pundi? Jakarta. Ya. Iki pomo dibacok Ya, ndase. ya. Aja wis nyantai. Sabar, Pak, nyantai. sabar. Wis ben nembang sik. Gini. Iki badhe nembang. Gini. Aku kok iso gemes. Nembang ya, Mbak. Aman tenan apa ora, Mas? Wah, aku dibacok. Ora. Boten. Nembang apa, Mbak? Aman. Selindro napa pelok nuwun sewu? Ya nyuwun pelok slendro, Mas. Oh iya. Kok pelok selindro? piye lo? Pelok tok. Arep bapakne pelok slendro. Barno ae dhek ben nyocokne laras. Oh iya. Pengen larase pleng, Nggih. cangkemmu cocokno kentir. Mas. Lah ya jedor lah. Lah iya. Ya mak dadine jedor. Harga diriku sebagai pesinden iki kan ya anu to Mas, kayak jatuh to Mas. Alah. Mbak Sinden. Pripun? Jenengan iki wudunen apa kepripun? Niku bokong, Mak Ciplek. Aku mentolo bacok. Sabar, Pak. Santai, Sabar. Sabar, Pak. Ayo nembang kok iki Iso, ndang. Iki enten gorok. Selindro napa pelok nuwun sewu? Slendro nggih saged. Ular kambang saged. Lah ngojone ular kambang, ular keket, ular geni, ular tak pangan to Mas. Siap. Oh, berarti anu ya. Gateli. Geragas. Mosok Geragas. sinden yo gateli. Ular kambang. Ji. Nuh, malah jegok. Masa malah jegok. Dehem jegok. Lah kok kire. Ben bening suarane. Alah swara kok apik. Urung. Derek. Alah aku lagi lho Urung. Derek. cangkem urung muni ya. Derek. Dene ning kupingku wis mak nging. Panjen yo sing ngono resikone wis tuwek iki yo sosok. Iya. Swara iki yo Iya. rada ra cetha. Iya. Mulane sesuk tak gawa ning gone anu apa iku dokter mata Iya. ben diresiki. Bah, sabar. Sabar enten Sabar, gorok, Pak. enten gorok. Aja emosi, Mbak, aja emosi. Iya. Apa-apa ndak emosian Mas. lho. Ku Eling. coba. Sak pinten, Mas? Sakmene lho. Niku napa niku? Larase Ku nang banget. coba. Ku coba melempar. Kok wedi era. Mak canggih. Suarane kaya sapi. Malah kayak nguntal salak. Larase kagengen iki Kegeden. kegeden. Anu napa anu Mas Percil mawon bahasa ngendang. Apa? Anu sing Oh, kersane sing sing ngendang. ngendang. Oh, iya. Bisa ta? Iso. Oke, yo Sing iki ngendang gawat Percil. to. Aku biasane sing nembang yo sing ngendang Mas Iya, Percil. iya. Gawat kok, gawat. Nggih. Mas Yusuf ngene iki mayang, Ji. yo ngasto pengendang. Pengendang. Ciblek nembang yo anu. Lah nek kowe sing nembang, Kula, sing Pak. ngendang percil Ji. mbok menawa jagani. Jagani napa, Pak? Poso ki rak sepi job. Bener. Nggih. Lah ki mubeng Brengarjo kono wong Oh iya, loro. lampu merah. Kendang lampu merah kan. Ayo salak ijo, salak ijo. Padane wong amen niku. Jadi salak ijo, selak ijo. Salak ijo. Ayo. Were. Ambiar. Yo jangan. Asik. Ku coba melamar gadis janda yang aku dapat. Are. Rong. Sor. Maling. Cek Sik. Aduh ke sapa? Kayak apa kae? Sapa kae? Ultraman ku lho. Cek. Kayak Ultraman Iki Kayak ada apa, iki lho wayangan ketemu Ultraman. lagi iki. Sapa Mas wi? Ultraman. Klitreh kae, Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ultraman kok wetenge kaya ngono kuwi to? Ana maling. Sapa Mas? Maling. Tonggone Gus Miftah maling ning guri. Malinge piye? Kondok. Kalau Oh alah, yo. klitreh iki. Wonge- Klitreh. Aduh. Gene iki sing Aduh. Anu DC sing musik buyar, bose gendeng. superhero. Mas, ro maling pura maling. Mas matamu gaisin aku karo awakmu. Bos, Kaya ngono pecintane akeh. Bos Ultraman kuwi helme dudu ngono kuwi, Bos. Anu apa sih barang apa ki ultra? Monggo Bu nggih, makasih Amit. Sehat. Nggih sehat. ya, Oh Pak. alah, Mas. yo. Sik Iki lho ngene iki lho gendeng Mas. iso ngawiti kaya ngene iki. lho. Ya, kok nyepot helme kuwi. Mas, Dicopot helmnya Mas. dase sampean ndi? iki Ultraman dase Ultraman iki biasane nganggo topeng kae mripate. iki mau nguber maling manuk kuwi lho ning kono. Manuk.
Kowe ki Pokoke wonge liwat mau cirik-cirine. Masa? Cirikine piye? Tak teko iki Masa? mesti jawabe ora ngono. Masa? Omahmu ndi? Ora. Iya. Jenengmu sapa? Ora ngono. Kowe ngerti maling ora? Ora. Lah iki maling. Maling iki. Wis kecekel siji maling. Malinge kecekel siji. Banser. Anggere takon kok jawab. Cok. Aduh. Nesu iki lho. Iki wis nesu piye to? Mas aku ora terus ora perkara. Kowe iki nyang apa maca Anoman kuwi lho. Anoman apa? Iki ngono Ultraman ngono lho, Pak. Oh, Ultraman. Sik. Dilontar sik to. Gajah Yo lah ledek, Cik. Ultraman ki apik. Lah ginjur. Ultraman kuwi six Wong pack. Lah iya. Ultraman ki awake seterek apik ngono. Apik. Kok iso sing bayi bela kok sing meteng Ayah, awakmu. ayah. Dalam. Jangan kayak gitu, Bella di sini nih. Bela malih wayu. Bela Pak. bonita lagi bela bel becak iki. Iki lho digoleki Mbak Boleh iki lho. Becak lah. Rumangsaku. Boleh. Boleh. Saya akan Malinge melindungimu. piye dibaleni nek? Iya. Malinge manuk. Heeh. Manuke Gudi to ngene. Manuke Gus Miftah. Manuk Gus Miftah. Lah nyapa manuke? Ilang. Mana gumintah ilang. Mosok ital, Pak. Oh, jawabane ora terus, Mas. Ono sing jelas. Pitanane malinge. Takon ki alon-alon Ya, ae. alon-alon. Dadi kancane Iku. lak rungokne kepenak. Iya. Ayo. Ya mau kan liwat to, Ya. Manuke Abah kan ilang. Ya, Ora iso terus. manuke Abah. Bautan gitu. Ya. Dibaut diculik. Ah, ilang, dicolong. Dicolong. Ah. Terus aku kan sebagai Keamanan, bukan keamanan, pahlawan. bukan superhero. Oh iya, iya. wis manut wae. Superhero iki gak kudu blonjo kuwi ta. Wis aja omong ae. Apa wis? Indomaret kuwi. Nyapa to kuwi supermarket. Superhero. Terus jawabannya mesti ora. Kenek aku mau jane. Ah. Mestre terus ning kene kok enek wayangan terus aku rene. Heeh. Jawabannya, "Omahmu ndi?" Ora. Terus Wes jenengmu sapa? Ora. Lah, kowe ngerti ra malinge? ora. Lah, Lho iki lho malinge. Oh, tibake kowe. Wis sik nom-noman ki. Dadi kuwi mung nyamar dadi dagelan. Ayo, rene. Aku roh maling. Jerene nang. Heeh. Mau ditekoki, jenengmu sapa? Ora. Jawabane ngono malinge. Omahmu ndi? Ora. Kowe roh. Roh aku. Roh. Lagi ini roh, mau yo Ah. melu. Ono yo melu nyekel. Kowe malinge. Sik urung. Piye, Pak? Iki sik Piye? sik sitok. Sapa ngerti kira ngerti? Ah. Aku roh maling karo Yonan ya. Ya. Heeh. Ayo, maling ditekoki ora. Aku. Betul. Ora. Ya. Kowe roh. Roh mau. Masa? Roh aku roh nyekel yo. Lah kok ora? Loh, lah. Oh, jebule Maling cak iki. percil maling. Urusannya gini, urusannya karo. Ini maling. Ya. Terus Enggak teko awakmu. Takono. Iki guruku. Timbang awakmu diarani maling. Engko ae. Piye? Kowe iki karo kula wis rene. Gus Miftah ngerti apa ora tekonono? Jajak tangan. Ora. Abae ngerti. Oh nek sampe dhek ngerti jotos sih. Lho, awakmu ki santrine lho kok. Lah maling iki. Mbah. Enek maling iki jawabane ora. Sampean ngerti, Mbah? Jenengan ngertos, Mbah? Kowe takon apa? Alus to alus. Anu, Dik wau enten maling, Bah. aku ora. Alus ae lho. Aku ora wani takon. Lah nyapa? Menyerah. Kuwi bos. Ndase kok iso ngalih ning aku. Perkara. Aduh. Iki Ultraman mualaf. Kok saged, Bah? Iki kostumku iki, Bah. Kostum. Oh, Ini lah mau kostum kebalik, lah. mau helm. Yen nembang nan. Ijol Iya. Ultraman blangkonan kan lagi aku toh. Iya, bener. Jawa. Karepmu lah, karepmu. Nembang le. Masa yo ngono. Tapi ora Ben, apa-apa. kuale yo ben. Ora Dirone cah cilik-cilik. bareng ngono kaya raja Mesir. Lah ngene iki Ultraman ra Malah kaya pantes lho sampean iki. Ya jal nek ane jal iki. Ya. Ya ampun. kebalik ya? Ya ampun. Yu, kowe jek gremo ning sarkem. Ya ampun, anu Cundamani kok wis gedhe ta. Jenenge anake lah apik. Heeh. Jenenge sapa kuwi jenenge? Sabil. Sabil Maratungga. Maratungga Cundamani. Cundamani celukane panut. Kok panut iki Kok sok panut itu?
Duduk ya. Tapi aku ayu, kamera ndi yo? Kamera. Ya oke, nembang ya. Disu. Nan, nembang ya. Nembang sak lagu ya, nan sak lagu tok. Gene kontrak gene iki mau. Iso ora usah. Nadane. Kontrake abang dagel tok yo. Lah tak bacok ndasmu nembang tok Mas aku. Malah harus dibacoki lho, Bah. Wis kaya ngene. Yo, iya. apa le? Apa? Kalau. Napa lagune apa? Wedi karo aku. Kok malah mbok wedeni kuwi lho. Kowe ora wedi geblak mabu abakmu lho. Kowe anu ngerti malinge apa ora? Iki. Maling kowe. Hei. Wocah cilik maling. Gak oleh. Maling. Wow. Iki style ngerti malinge ra? Ayo ora ngerti no. Wis bener. Bener, Cucu. Nembang apa? Apa deh? Nan, nembang apa? Apa? Sembarang aku mana tahu. Anus. Wi lho, gangsal welas. Oh iya, kali welas. Ora sing lagune nan birian kan nenek mondol kuwi lho. Losdol. Mondol kene tempe ora dadi, iki mondol. Losdol mondol. Rolas. Ayo blek lungguh. Yo, nadane. Yuk, bareng-bareng bersama ya. Bareng-bareng bersama Cak Nan luar biasa, kita langsung saja lagunya yang luar biasa. Ki aku Kali pengen Olasku ngocoy, Cil. untuk Anda semuanya. Kene kaca, wisin. Yo, tarik sor. Wis ngono ku wae. Ayo. Bagi demi sampean lho Bang ini. Anane mung boto. Tresno kok. Ya, apa saiki? Boto ge ngepron dasmu. Tresno goblok. Mas, Boto. Boto. Ganti to. sampean apal apa ora? Dan ini liriknya boto. Do isin aku. Aku isin karo DC aku isin. Apa sing bener apa? Tasno. Oh, Sik. Nan, nggih. nek kowe timbang anane mung botol luwung iki lho. Anane mung ciblek. Sing Ya ora ngarep apa-apa. Tresno. Gak wani aku nek ngene iki gak wani Gus. Tresno. Ayo. Anane mung tresno nggih. Tresno, Mas. Malah kono. Dua. Bareng-bareng masih bersama Denny Caknan, langsung saja. Pondok Oraji. 5 2 Anane mung tresno kalih welasku. Anane mung iki sing tak duweni. Terus nyobok seleh. Kowe gak roh lirik ya? Napa? Anane mung iki Yuk. sing tak duweni. Ya wis kuwi tok sing tak duweni. Maksudnya iki diterusne. Kan lirike ngono. Sing gapuk wis kembak lho. Anane mung iki Sing sing tak duweni. Oh, Piye rusak. sing jelas ke karo Oh, wis luar biasa. Kok wis Luar Lagu apa, Mas? biasa. kok nana ini anyar Lagu anyar. lagune Denny Coknan Ya, kuwi anyar. sing anyar kok Nggih, rilis sampun, juga, ya. sampun legarien, Pak. Legarien Nggih. nggih. Wah, Sampun nggih matur suwun sedaya nggih aku ki lagune Cak Nan sakmono kae kuwi ya kagum. Tapi kok gak tau nyanyi barat. Cak duk cak duk cak duk cak duk cak duk cak duk. Don Ofsal. Don Ofsal. lagu luar. opo iki Gendong apa salah, Lagu luar ini gendong apa becak, melaku timik-timik, dodong apa salah, tuku cilik. Barate pundi barate? Don Opsal. Don Opsal. Don Ofsal. Apa? Dondong apa salah, goblok.
Lho kok malah don opsal. Rungokne tenanan warung. Ape nggo sangu deh ya. Iya. Ana lho Gus. Lagu iki ya sing barat iki ya sing Napa judulnya? Monggo. Heaven Mas, Heaven. Heaven. Oh. Aku Minor, rock minor. ya. 2 1 2 1 2 3 coba yo. Heaven. Heaven. Heaven nonton. Aku mohon maaf. Aman. Dari Heaven kok. Niku kersane niku Mbak. Lagu-lagu sing bener. Ah, Kilo. Lagu Mas. Kilo. Menunggu. Oh, gila. Dangdut. Gila menunggu. Yuk. Sekian. Oke, yuk. 3. Aku menunggu. Yuk. Oke. Koyong ini jaluk. Wah, dua Buat kapan? semua masyarakat. Mana? Yogyakarta. J. Iya, J. Yuk. Yuk, menunggu. Hey. Iki lo bener. Buat pondok pesantren Ora Aji. Asik. Arif. Ja. Detak. Lagune kuwi lho, J. Lagune ndi? Lagune ndi, Bu? Lagune ndi? Wayah nyanyi lho. Wayahe Menunggu, menunggu. menunggu. Iya, menunggu. Oh, menunggu. Oh, iya. Ayo. Musik, Tuh. musik. Wah, dua kapak. Lagune iki lho ndi? Siapa Piye to, sing Mak? lagu? Menunggu iki malah. Lah nyong menunggu ojek. Tak kira menunggu Roma Irama. Ora. Menunggu ojek ku nyong arep bali ya. Bang. Wong ki Aku bahasa Inggris yo duwe. Duwe Nek Inggris apa? Duwe. Jajal, jajal. Iki dadaan yo nek gak lucu aja seneni ya. Iya. Judulnya Sisgon. Ya, Sisgon. Yo, rock. G. Dua kapak. Sisgon akan dolane hati. Tegane ngulayani. Guyu aja lah aku main lucu. Guyu ah. Wes guyu. Mas, kok kayak biasa, Mas? Sisgon gandolane. Wes judulnya Sisgon. Duh, denok Tak celulane gandolane. penyanyi sing anu asli rock. Oh, Rambutnya gondrong. Ya. sapa? Rock. Abah. Apa kan enggak? Apa Abah naik? ini ngaji. Apa naik? Diatur mingga. Satu. Abah, Oke, monggo, Abah. Oke, monggo Bang. Katuran mingga. Katuran mingga. Abah reggae yo. Reggae. Yo man. Ya. Yo man. Ya. Monggo Bang, monggo Monggo, Bang. Bang. Yo man. Cuma. Cuma. Pramutane wis Wih perahu layar. Perahu layar. Atur Abah, Miftah. Monggo. Laturi Katuran mingga. Abah. Berkahi. Abah. Dulur-dulur. Iki anakmu wis kaya ngene lho, Bah. Berkahi. Awake dhewe kangen Masa karo jenengan Abah. mboten purun minggat to, Bah. Banget. Dua. Tepuk tangannya mana? Yo. Dua. Iya. Yo man. Arif. Gus Miftah. Kondo ora aji. Nomor 02. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi walaupun dari tadi lucu banget, tetap saya nggak bisa tertawa. Loh. Kenapa? Soalnya aku mikir, lawang sak menem biyen lak mbayar ke piye. Loh, yo piye kok, Bah? Was. Lah hitungane ndek iki piye to, Cil? Was. Cil. Kowe sing ngejakku kowe tak jupuk terus iki gak genah lho iki. Was, Cil. Aku wis kaya ngene iki lho. Mosok rene apa-apane. Nyap. Lho tak wantem iki. Genane sik. Lah aku rene dolan no. Lho. Cil. Genake. Lah kok aku mbok nggone seragam iki. Lah iki aku Masya Allah, Cil, anakku
lagi lahir, Cil. Iya iya. Cil, Lho, roh aku lak kowe butuh susu roh. Aku rek kene dolan kok. Aku ado kan Banyumas. Syukur. Aku manusia apa, Cil? Ki kostum ki mau. Pripun, Mbak? Aku no dolan kok. Iki lho. Seniman nom-nom karire bodho menanjak tanggapan sakmono kae iki ning pondok Nggih. lho rembug dhuwit. Tapi Aja. Semeneng. Aku nggo nyarut Wis, tenang. tangis, nggo nyarut tangis. Wis ora iso. Nasibku ki engko piye? mengarep nangis. Waduh, aku ge sami lho. Waduh, ae. Pada bae ya. Tapi santai wele. Nggih. Santai, Mbak. Santai. Bola, Tangan ngono lho, dari- Mbak. Santai wae. Genah. Kiai ini Prabowo. Iya. Oke, Gas. Ngendika apa ki? Ngendika apa? Kiai ini Pak Iki Prabowo. iki ketoke wong endi ta iki? Mbah. Selamat aku kalah. Sabar, Mbak, sabar. Kok iso ya? Loh, tapi keren. Nggih. Atau pendukungnya wis ngaku kalah. Masa calonnya diurung? Aku gak melu-melu. Tapi sumpah, Cil. Rasa melu. Sumpah aku. Pripun? Selama aku duwe murid, baru iki aku kisinan. Lah duwe murid bentuke kaya Denny iki ya. Coba jalan jenengan, Mbah. Aku duwe kanca kaya ngono biyo kok kudu mutah aku. Bareng tak pikir-pikir delengen ta. Kowe kaya lontong. Maksudnya godhong gedang. Masa Ultraman nyenot. Mbok yo dirampingne. Kok ya dirampingne apa piye? Ora usah mbok usek-usek. Ora kok dadak ngomong nyenut barang lho. Aku isin kok. Apa Jadi nek kancaku? acara dalu menika satu memang dalam rangka akhirus sanah. Tutup ana mbok menawa mateng kok tak kipasane lah. Kula nembe sadar, Mbak. Ki engko ning YouTube piye ki kok? Ya paling ora penggemarmu saiki nek nyeluk kowe ora Denny Caknan. Piye? Denny nyenot. Apik wi. Malah apik lho. Dalam rangka yang pertama akhirus sanah. Nggih. Akhirus sanah itu tutup tahun pondok. Nggih. Jadi sebelum Ramadan. Sebelum Ramadan. Tapi ini mau Ramadan toh, saya ingatkan semuanya. Mendoakan orang mati hukumnya haram. Lah. Ziarah. Piye to, Kang? Dengar pripun to? Mendoakan orang mati hukumnya haram goblok. Jare mak saya. Ziarah lho. Muga-muga Mbah Gerun ndang mudar. Oh, nggih. Apa kowe? Elek. Aja krungu. Muga-muga Mbak Kirun piye? Ora. Mak Milan ndongake wong mati hukumnya haram. Contoh, Bang. Oh. Contoh. Nggo Padha karo wingi pemilu ke bareng nyoblos tangane diapake? Celuk. Dicelup ke. Mencelupkan tinta pemilu di mata ulama hukumnya haram. Teka. Loh, ulama nggih bakdo nyoblos langsung celup. Rungokno to? Nggih. Mencelupkan tinta pemilu di mata ulama hukumnya haram. Iki jenenge nyulek kuwi lho. Oh, Ning nata. ya. Ngene lho, Pak. Ora usah dipraktekne. Abahe mau ngono. Kuwi haram, niku haram. Menyelupkan tinta pemilu di mata ulama Hukumnya haram bener. haram. Padha karo iki. Panjat pinang itu juga haram. Dipinang dulu baru dipanjat. Padha karo wingi ning Malang ono kejadian Napa, Pak? rumah petasan jeblok. Rumah. Duar. Percon lho, Jen. Nggih. Maka saya langsung mengeluarkan fatwa. Menyalakan petasan di mata ulama hukumnya haram. Dah, we bledosen mbok wis neh. Kok sok. Senjeblok matane. Maka namanya akhirus sanah karena tutup tahun sebelum Ramadan. Ramadan. Kemudian yang kedua niatnya syukuran. Syukuran nggih. Hajat bangsa Indonesia yang namanya pemilu sudah selesai. Selesai. Kita selesai. Kita hanya berharap berdoa mudah-mudahan kembali damai. Nggih. Makanya kita wayangan dalam rangka nguri-nguri budaya. Aku jadi masake karo dalange. Lah kok saged. Dewangi kerja nganti bengi, siang malam mencari sesuap nasi. Nggih. Nasinya sudah ada, yang nyuapi belum ada. Iya. Kapok. Kasihan kasihan Aku mandiri yo. Mandiri. Kok dhewe. Mas Rabi enak lho, Mas. Hah? Lagi kelas 1 Kowe SMU. kira dong ilmu balaghah. Ngomongi dalange mau apa?
Mandiri toh. Mandiri. Berarti dalange ngocokan. Ora ya. Bosok ora. Layak kiwa tengene nggone Yusuf Ansor iki kiose tutup kabeh. Lah nyapa? Kenapa, Pak? Sabun entek ditiku Yusuf Ansor. Iya ketok. Iya. Nah, wong ya dasare dalange kurang pinter kok. Lah pripun, Pak? Ora pinter. Lah kok ora Oh sindene ayu-ayu sing disawang debok goblok. Ora mergamene ngoten niku. Oh, mergawene Mergamene ngoten niku. Anu ning Yusuf ya ngono Sob. Kowe Lah, nek pripun? golek cewek Nggih. sing nuwun sewu tangane ulune lembut. Kuwi mesti pinter masak. Jenenge tapak doro. Tapak soro. Heeh, ning aja golek cewek sing ulune kentol akeh. Ing napa? Banci le kuwi. Ora oleh. Aja. Tapi Mas Yusuf udah ada Alah, calonnya. Wis sapa? Jenengane mesti, monggo. Loh, Aja Banser tolong. aja kaya iki bocah kaya tutup botol PPO. sing wani Maka mengapa? dalam rangka syukuran pemilu damai, tadi pagi kita motong 3 sapi. Nggih. Sapi sijine sak ton. Jadi aku mau mbeleh sapi telu. 3. Nggih. Mergo calone ana telu, Nggih. aku mbeleh sapi telu. Sing setunggal. Tujuane Sing siji. pokoknya telu. Telu. Ah, telu siji loro telu. Tujuane begitu dibeleh dagingnya tak dadekke siji. Oh. Ini melambangkan setelah pemilu hari ini sudah tidak ada lagi 01, 02, 03 tapi yang ada Indonesia. Benar. Luar biasa. Merdeka. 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 Nah, lah Denny merdeka. Yo lah. Lah tanggapannya sangka aku oke Cuk. Iya. Owe merdeka saka kene oke. Lah kowe gak. Waduh aku ya padha. Tapi kan menang. Bodoh pamer tanggapan merdeka. Lah sampean Wong iki mbok kaya aku. Nyapa? Ngirit. Wes sing manut bae ora apa-apa. Mau. Lah wong Mama. gara-gara pemilu. Nggih. Viral le. Viral. Viral pertama. Napa niku? Abah karo Abah Kirun. Heeh. Gus Miftah nyuap Abah Kirun Nggih. supaya tidak milih paslon tertentu. Nggih. Mengembalikan amplopnya Gus Miftah. Nggih. Kowe percaya ora Abah Kirun balik ke amplopku? Sing percaya goblok picek po amplop balik. lah umpami jenengan diparingi, Mbah. Wong iki rasa dijaluki nguwehi. Iya. Bareng Abah wis Kirun kok bareng wis viral. Lah kok petu ning pesawat. Jane arek anu Bah nyawer nggo sangu engko viral neh. Aku ya muni ning pesawat renek wong gudhok tau. Di aku nek saut. Jadi lah Abah Kirun ki lak nyawang rai kuwi rupa sawer. Nggih. Aku nyawang Abah Kirun kota infak. Ya pas ta. Iya iya iya. Ali sedekah. Lah, aku Wis mikir ngene lho, pas- awakmu wis muni lho ya. Iya, aman. Kota infak. Kota Nek infak. Ngampek kowe engko ora ngerti nasibku. Ya santai mon sak gon-gon iku biasanya kota infak ki kelasnya recehan. Santai aja. Bener, Gep. Niku lho, Mbah. Lah mila aku kira percaya kok Abah Kirun balik ke amplope Gus Miftah. Lah wong ora di amplope nelpon kok balik. Tak telepon tak jaluki kok edan apa piye? Niku yang Lah kono kiai viral. sugih kok. Viral sing nomor loro nomor meneh. Napa ya? Gus Miftah dum-dum duit ning Pamekasan. Oh, nggih nggih tenan nggih nggih. Kowe ngerti tersangkane sapa? Sinten? Haji Her. Udi. Mila dalu iki ditantang. Wani ra ning Pamekasan biasanya dum-dum duit. Sekarang Haji Her kita tantang malam ini dum-dum duit ning Yogyakarta. Yes, niki sampun badhe pemilu. Iki bar pemilu ora ono money politik. Ji. Ora ono. Badhe pemilu. Ayo, niki. sik ben. Pak Haji Her niku sing pundi, Bah? wonge guwan. Bagus. Wah, Pak Haji Her ganteng. Supaya Haji Her gelem munggah panggung mau pesen lagu ning awakmu le. Napa? Nyanyi. Nyanyi. Kon nyanyi. Pun nyanyi lho. Judule anu, Setruk. Napa Oh, setruk. Apa wonten? Ini lho Mas. Ono lagu setruk. Ora enak. Lagu kok setruk niku sing pripun? Ono. Sing pripun? Satruk sing tak tresnani lho. Alah goblok kok omong iki. Wong sing tak tresnani. Ono lagu setruk. Sing Sing ndi, Pak? Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi setruk ya ta. Oh iya. Oh iya iya. Iya lagu setruk. Semaput ya iso. Ono meneh lagu judule Hoak. Hoax. Oh, Masa ora ngerti? Sing pripun? Padahal iki musik goblok kabeh ta iki. Lah boten kan Boten wonten lho, Pak. Ono. Sing pundi to, Pak? Hati senang walaupun tak punya uang. Hoak goblok. Iya iya. niku Oh, bujangan. Kuwi lagu Apa rumangsamu sinden iso tekokin lak ora duwite goblok. Hati senang walau hoak. Hoak. Iki nek lagu sing
insya Allah ikhlas. Napa niku? Pasrah. Piye lagune? Nyoh. Oh iya. Ya pasrah. Ya pasrah. Pun pasrah, pun pasrah. Men Haji Heri sore ini anakku Deni nyanyi dhisik. Nembang. Apa kayak kowe lagu-lagu Lah ini, bah aku koyo lagu-lagu ngene ini lho panggung. Bang nyanyi. Ya lagu ke lho. Bajingan loncat ke lho. Iso bareng. Bajing loncat. Bajing loncat. Sampean ora ngerti banter Parahyangan ku bajing. Bajing loncat iso bajingan loncat iki. Kayak judulnya apa kayak bajingan loncat ngono lho ya. Bajing Oh, loncat. bajing. Loncat. Ngene parahyangan yo. Ngepen Haji Heri munggah Siap. ben kuwabe disawer. Nggih, Kabeh nyanyi, kabeh nyanyi Sing sing nembang nembang. Mbak Ciblek apa niki? Yo, sing Yo, nembang. ini tanganane sik. Ben disawer, Mbak. Sik. Aja sing tuwa-tuwa. Ini apa, Pak? Yo